Swaraning pradonga munyo angrangin. Ana ganda arum anggambar ngebeki jroning sasana pawiwahan. Nulya kawuryan ana teja angungwang mawa proba. Tuhu punika tejaning penganten putri ingkang pinayang kare mijil saking Tepas Wangi kinanthi manjing sasana rinengga. Sempating busananing ingkang angemba busananing Prameswari Nata, tinon saking Mandrawa, abyor mabyor pating blebyar pating clorot ketempo ing pandan kurung ingkang anggregani lamun cinandra kadya kilat asesering. Amucang kanginang denira lumaksana penganten putri membat madya lumenggang ing wareh. Mula ing wadana semumu agilar-gilar kadya kencana binabar. Sunari netra andamar kanginang. Wewengi pranoja singset kepathek ing ageman. Pindho cengkir gading piningit, yayah jebol-jebolna mekak madya ingkang minangka satubandaning salira. Icating padha katon pating glebyar dening rerengganing cenala ingkang tinaretes ing sasudya nawaretna. Kinantha ing wardaya cendraning kaya werdu angga sasra lumaku ing wanci dalu. Rapting madyaning sasana pawiwahan kagiat kagara kang apendha sada resmi inggih mustikaning pawiwahan. Dene muninga sanggianing para tamu kakung sumuwana putri wis kebak beramlabar ngebeki jroning pawiwahan nganti kaya andoyong-doyongna puncak sujuning pangganging agung Bali Winangun. Marma tumandu ing raos ingkang dahat tumenem ing kalbu, yayah linobong jroning wardaya, kalem karoban ing memanis ingkang tuhu lan kemowo cinitra ing ukara. Prapteng unggian ingkang tinuju dening pengantin-pengantin putri ingkang pinaragan dening Ibu Ferry Listiana sumuwana Ibu Titis Apriliasari. Mesti kening pawiwahan kya kinanti kalenggahaken ing sasana pinajar. Anggrantu laksitaning adicara ingkang wesur ngantar. Nalika semana kawistara Sri Pinangantian wis lenggah enggan raos. Kumenyar mawa praba, kentar-kentar wina gandha wida. Sumirat ambabar teja maya, saya dangu, saya cetha, saya ceket, saya nglelo. Pranyata punika tejaning pengantin kakung ingkang binayang karya mijil saking Wisma Palermo kinanthi manjing sasana pawiwahan. Mubyar-mubyar busananing pengantin kakung ingkang angemba busananing Narapati. Lamun kadalu katon agung, Prabu miwah Merabu. Agung ateges kebak ing kaendahan kang sanyata adiluhur. Dening Merabu ateges pindho jejering narendha kebeken ing kawibawahan luhur. Merabawa ateges sinung Prabawa edi endah nilangoni. Dampyak-dampyak ingkang samiya lumaksana angeyap sang pinangantian kakung. Pinaragan dening para kadang santana miwah warga Wandawa. Dasar pengantin kakung anyar dula lopo tindake. Riyak anggajah nguling. Lembehan merak kasimpir sarira ambrata. Sembodo ing driya tan mingkuh saliring kowe. Yenta tamtama sumbaga wiratama prawira jayan aluga. Tatak tunggu tanggon, tanggung jawab prapteng yekta. Mila kelamun prandheta ing wardaya candraning kadinarendra ingkang arsa tedhak simiwaka lenggah ing dampar dinta. Prapteng unggian kang tinuju sang pinangantian kakung sumuwana ingkang samya umiring lampah sami dene amrampunan wonten ing wiwaraning pawiwahan. Nalika semana pengantin kakung dahat anggugun-anggugani eden-eden kaanggegani pamiwang wiwara dumadi saking pradapa Warancana tinunggulan dening pradapaning Wandira. Pradapa Ron Wandira wiringin tulya asri dinunga. Kumlebeting rontek miwah umbul-umbul ingkang katempuh ing Maruta Mandha. Lamun linaras suksma etene asung pambagya hargya marang sang pangantian kakung. Lumeber sanggianing para warga Wandawa ingkang samya umiring gati. Dupi wis tinata titi titaning wigati. Sigra jumangkah sang Pribaswara kethuk ing sekar cempaka mulya sasele inggih sang atmaja pengantin kakung. Sasana amurwong kadha kang wibaswara dumateng ingkang tiniji anampi. Sri pinganten putri wus jengkar saking sasana rinengga ing ngayap sanggianing warga Wandawa. Kinanthi mring sasana ingkang pinanci, dene ingkang mangguing wirana jejaka utawa kenya kekalih umiring tindake. Penganten putri punika ingkang sinarya angemban puspita adi ingkang winastanan Kalapatru Jayadru Dewadaru kinarya sarana dauping pinanganten sarimbit. Saksana kumlawe astane pinanganten putri sarwi ambalang gantal mring pinanganten kakung ingkang winastanan gondang kasih. Datan saranta pinanganten kakung gya gumantya ambalang gantal mring winartanan gondang tutur. Wujude gantal dumadi saking roh sendha linisting tinangsulan lawe wenang. Suruh yen dinulu seje lumah lawan kurepe. Nanging lamun ginigit padha rasane. Amku redhi sananging kang sajuga jejer priya kang sawiji putri. Nanging lamun wus manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa miwah kersane pinasti jatukramane. Kawistara pinanganten kekalih wus jajar sumandhing aning luhuring pasangan linambaran roning pisang raja pasemana nyata lamun dhaupira wus pinasti dadi pinanganira. Kang anggung kinudung kudang bangkot mindering pribadi winembah kawibawahan lir jejering Manandratama. Mandhap saking pasangan ingkang sarimbit gya merpeki antiga cineget ing bokor kencana minangka wadahing sekar sataman sekala kanang antiga tinapak ing padha. Pecah sanalika pramila daya-daya pinanganten putri laju ajengkur sarwi sumembah mring kakung. Purna denira sumembah gya amicii saparinengan ingkang raka pralampita angicali saliring sukerta tulus mulya mangging raharja. Purna anggenipun amicii saparing kang raka pinanganten putri kacandhak anggene lajeng laju mengaken jajar sumandhing gya gumantya ingkang winastanan jujung derajat. Pinanganten putri angiteri sarire kang raka kaping 3. Kawistara Sri pinanganten kekalih wus kaparingan toya wening kang mijil saking kendi pratala. Minangka pralampita mrih sambarang prakarti kang arsa limpahan. Linambaran weninge penggalih miwah menebengi kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Paripurna gatine kang titi laksana panggih. Sumana sang pinanganten wus jumeneng jajar sumandhing sarwi sinengaban sindur dening ingkang rama. Bebrayaning putra sarimbit tinuntung rehing kautamen pinayungan budi rahayu wani marang bebener lan wedi marang kanistan. Sang Larasmaya memuji memuja asung pangastawa. Umireng kang duwek wiwiniwaha laju manjing sasana renangga. Lulus raharja sirna saliring rubeda. Prapteng ungyan kang tinuju kang bapa pinarak ing dampar kencana putra kekalih kapangku kanan kering ingkang winastanan tata cara timbang pangkon. Sigra mijil pandungane ibu dumateng bapa. Abot pundi bapa? Putra kakung punapa putra putri? Aduh bune, pranyata padha abote senajan putra kakung putra mantu. Nanging dak rasa padha abote. Awit wis dak anggep dadi putraku dhewe. Swaraning pradangga munya tansah angranging. Pinanganten sarimpit wis jumeneng jajar sumandhing. Sigra kapinarakaken dening kang bapa tuwin ibu ing dampar kencana ingkang winastanan tunem tancep utami tanem jero. Pinanganten putri kaparingan citra warni ireng. Saksana lastane tumindak lumumah. Gya kumantya pinanganten kakung asok kacang kawak, dele kawak, beras kuning, sarta arta receh ingkang winastanan kacar kucur. Mugi kang ibu kersa anyimpen ing pangajap dadosa jimat anggenipun nglampahi bebrayan. Gantine kang titi laksana panggih ana kenya loro kang sarwa kembar nyaosaken daharan dumateng pinanganten sarimbit daya-daya kekalihe padha dulang-dulangan kang winastanan kabul bujana suci andrawina. Mila pantes alamun dadya lambang kablatingan lelabuhan. Mangkono pangudya smaraning driya yenta kawedhar ing lathi. Gantine kang titilaksana panggih ana tenya loro kang sarwa kembar nyaosaken unjukan dumateng pinanganten sarimbit daya-daya kekalihe padha unjuk-unjukan kang winastanan kabul bujana sunggi andrawina. Mila pantes tandaya lambang kablatingan lelabuhan. Mangkono pangadya smarnaning driya yenta kawedhar ing lathi. Lumaksana jajar kalih adyampyak-dampyak punika tawernaning besan sarimpit. Sadaya sami salustya ing warni mila pantes kelamun akarya gawa ing paninggal para tamu ingkang mumiyat kami tenggengan. Pramila nikat anggenira lumapah bapa tuwin ibu Joisa. Amapak rawuhe besan kekalih ing drawaning wisma pawiwahan. Sigra kakanthi manjing ing dampar palenggahan kang wus cumawis. Pinanganten kakung wus jengkar saking dampar. Angeti ingkang garwa lumarap angabyantara mring para pepundi. Asine penggalih muhung sumedya sumengkem anguswa pepandhin ingkang rama ibu. Sigra tumungkul amaraklu yayah kojem ing bantala wandane pinanganten sarimbit tangkeping asta sumembah ing jengkukanan. Sinartan anening cipta lumasuk ing sanubari. Angendang rumantahing pangastawa saking ingkang eyang sarimbit miwah rama ibu mring astening griya denira manunggrayan hinayawan dening Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih.